Amin. وسم إلى حضرة جميع الكبر من المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات khususan jamiah kubur, jamaah zikir selawat nariyah, dan umumnya jamaah yang hadir di kubur jamaah yang hadir di aula zikir selawat nariyah, khususan jamiah kubur saking keluarga Ibu Astuti, Bapak Tukijo, Bapak Wagiman, Adik Wagi, Adik Poniran, Mbah Kasiman sekalian, Mbah Kromo Sari sekalian, Mbah Kromo Wiryo sekalian, Mbah Materjo sekalian, Mbah Suyono, Mbah Soyono sekalian. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrim ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Wassalamu ila hadrati ruhi wa jasadi keluarga besar Ibu Sri Astuti mugi paring keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, anggone berdamel diparingi kesehatan, keselamatan, kawilujengan, boten mangke sakit, boten mangke napa-napa, saged wangsul bangun keluarga, nggih ilmu, nggih rezeki ingkang kathah ingkang barokah manfaat di akhirat. Ila hadrati ruhi wa jasadi Mbak Amelia Kusuma. Ila hadrati ruhi wa jasadi Kafa Said Ramadan. Ila hadrati ruhi wa Ibu Sri Astuti dan Bapak Samsudin. Ila hadrati ruhi wa Ibu Dalinem dan Ibu Wakidah. Mugi kesehatan, keselamatan, kawilujengan. Daya-dayanipun nggih paling istiqomah ibadahipun. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Wasuma ila hadrati ruhi wa jadi jamaah zikir sanariyah khususnya umumnya ila hadrati ruhi wa jadi yang hadir di aula zikir salat nariyah pada siang hari ini dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, mugi tansah mangke kesehatan, keselamatan, kawilujengan, anggenipun sami nyambut damel boten mangke sakit, boten mangke menapa, saged wangsul palang keluarga, gendong ilmu, gendong rezeki ingkang kathah ingkang barokah manfaat dunya akhirat. Wasuma ila hadrati ruhi wa jasadi ingkang nembe sakit mugi paring sembuhan, kesehatan, ingkang gadah sederek sakit mugi Allah paring sehat sedereke, ingkang gadah masalah mugi Allah mudahkan masalahe, mudahkan urusane, ingkang nembe galau mugi Allah move on-kan, ingkang nembe susah mugi Allah bahagiakan, ingkang gadah hutang mugi Allah lunaskan, ingkang dereng panggih jodoh mugi Allah temukan jodoh yang soleh atau solihah, yang dereng kagungan putra mugi Allah berikan dzurriyyah yang soleh solihah, sing pengen duwe mantu dereng kasal mantu muga-muga Allah berikan mantu yang soleh dan solihah. Ila hadrati walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Ila hadrati abina Adam wa ummina Hawa wa jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wa musannifil arifin wa jamil malaikatil muqarrabin. Summa ila hadratin Nabiyullah Khadir, Nabi Ilyas, Nabi Daud, Nabi Sulaiman alaihi wassalam min usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين آمين يا رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما، زدني علما نافعا ووفقني أمالا صالحا أمالا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما، زدني علما نافعا ووفقني أمالا صالحا أمالا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما، زدني علما نافعا ووفقني أمالا صالحا أمالا مقبولا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu ya Qayyum, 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 Ya Fattah ya Alim, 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 ya Allah ya Qadir, ya Allah ya Qadir, ya Allah ya Qadir, Allah ya Qadir, ya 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 Mannan ya Hannan, ya Rahman ya Rahim, ya Hannan ya Mannan, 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 ya Rahman ya Rahim, ya Hannan ya Mannan, ya Rahman ya Rahim, ya Hafiz ya Nasir, ya Wakil ya Allah, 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 ya Latif ya Latif, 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 ya Latif ya Latif. Nawaina zikran taqarruban ila Allah, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. illallah, la ilaha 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 illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haqq alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu hayya insyaallah ta'ala nahnu biha minal aminin. Wa birahmatillahi wa karamihi jazama anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa aluh. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa indal hisab. Nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi ya man lahul amru kulluh. Anta bihi hawaijana ya Allah, anta bihi hawaijana ya Allah, anta bihi hawaija Ibu Sri Astuti ya Allah, wa tarfa bi darajatina wa tasfiya bihi mardana wa tufarrija bihi umumana wa takshifa bihi umumana wa tuljima bihi khusumana wa tunzima bihi a'da'ana wa tu'ammira biladana bil iman wal islam wa ni'mah wa tarzuqna biha husnal khatimah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa awladana wa talamizana min al-ilmi wa al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min al-jahli wa al-dhahir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pada hajatina wa hajatikum wa hajati buduti hajat dunya hajat akhirat lahumul fatih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahil mutafaddilil mahmud. Ar-Rahimil Wadud. Al-Malikil Ma'bud. Al-Ma'rufi bi kamalil karami wal jud. Al-Muhitu ilmuhu bil haddi wal mahdud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina bil laili ruhbanu sujud wa bin nahari ala a'da'illahi usud. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Al-ayah amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat, para segenap dewan asatiz wa asatidzah, para pembimbing, para pembina majelis taklim, zikir, sholawat nariyah dimanapun berada, yang sangat kami banggakan, kami muliakan. Ibu Aliul Mar'ah, Ibu Amanah, dan segenap jajarannya yang sangat kami banggakan pengabdian dan perjuangannya. Santriawan, santriawati, zikir nariyah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, dan segenap tamu undangan Nurul Ihsan, Nur Muhammad, Sobat Dunia Akhirat, Hasanah On Air, Darussafaah, Permupota, Saadah, Ikawangi, Rodotus Salam, Ikadamit, atau yang mewakili loro-loro genep wong 9 ya teko wong 18 hadir di aula zikir nariyah dalam rangka menghadiri dakwahipun Sohibul Dakwah atau Sohibul Hajjah inggih menika Ibu Sri Astuti sekeluarga, dalam rangka tasakuran milad putrinya yang ke-18 tahun yang bernama Amelia Kusuma. Semoga diberikan umur yang manfaat barokah, jadikan anak yang salihah, yang berguna bagi agama, nusa dan bangsa, dimudahkan dalam mencari ilmu dan diberikan kesuksesan dalam meraih cita-citanya. Amin ya rabbal alamin. Minta doa untuk putranya yang bernama Dafa Said Ramadan. Semoga diberikan kemudahan dalam mencari ilmu, jadikan anak yang soleh, yang berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Amin. Ugi minta doa untuk rumah tangganya Ibu Sri Astuti dan Bapak Samsudin. Semoga keluarganya sakinah, mawaddah, rahmah dan berkah, dilancarkan rezekinya, keistiqomahan ibadahnya, diberikan kesehatan, keselamatan, umur yang manfaat, barokah, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Minta doa berikutnya untuk ibunya dan ibu mertuanya, Ibu Dalinem dan juga Ibu Wakidah. Semoga diberi kesehatan, keselamatan, umur yang panjang, manfaat, barokah, dan keistiqomahan ibadahnya, dan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan juga mudah-mudahan barokah hadir kita di aula di Selawat Nariyah pada siang hari ini dalam rangka derek-derek Amang Ayu Bagio mengaminkan doanya Ibu Astuti sekeluarga. Mugi-mugi kan Allah Subhanahu wa taala terusaken sababiyahipun hajat kula hajat panjenengan senantiasa diijabah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, barokah ikhlas mengaminkan hajatipun Sohibul Dakwah pada siang hari ini. Jamaah yang dirahmati Allah, pada pertemuan kali ini Kita dalam rangka ulang tahun putri dari Ibu Sri Astuti. Putri perempuannya yang sudah usia 18 tahun menginjak usia dewasa. Kita doakan mudah-mudahan selalu dalam bimbingan dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dipun dadosaken dzurriyah ingkang salihah, pun paring kinabulan menapa itu sedayanipun, paring kesehatan, keselamatan kawula sedayanipun, dan tentunya mudah-mudahan Allah pilih putri Bu Astuti ini sebagai perempuan yang salihah. Dikatakan perempuan yang salihah tentunya perempuan yang berakhlakul karimah. Akhlakul karimah tentunya beberapa aspek kehidupan yang harus dilakukan sebagaimana yang akan kita kutip pada sore hari ini. Dipun dawuhaken dening waqala Mansur ibnu Ammar radhiyallahu anhu fil hikmati. Mengutip dawuhipun Mansur bin Ammar, ya, Syekh Mansur ibnu Ammar radhiyallahu anhu di dalam kata-kata mutiaranya, di dalam kata-kata hikmahnya, yang semestinya kata-kata hikmah ini harus menjadi ciri khas kita semua sebagai seorang mukmin yang sejati. Kata-kata hikmah ini yang akan menggambarkan bagaimana kita seorang muslim yang sesungguhnya, bagaimana menjadi seorang hamba yang sesungguhnya tatkala kita bisa memahami kata-kata mutiara yang dinukil dari yang disampaikan oleh Syekh Mansur Ibnu Ammar radhiyallahu taala. Yang pertama dawuhipun man absara aiba nafsihi istaghna 'an aibi ghairihi. Jadi akhlak namanya, Bu. Dawuhipun barang siapa yang melihat aibnya sendiri, maka dia akan sibuk dengan aibnya sendiri sehingga dia tidak akan pernah sibuk untuk melihat aib orang lain. Istaghna 'an aibi ghairihi, dia akan sibuk dari aib orang lain. Artinya sibuk niku ora kok niti-niti eleke wong iku mboten. Karena dia sudah melihat aibnya sendiri, maka dia disibukkan dengan itu, disibukkan tidak sempat ndelok aib wong liya. Nah, maka perlu kita sadari bahwa ketika kita masih melihat aib orang lain, sampai kapanpun kita akan sibuk dari aib kita sendiri, yang maksudnya kita tidak sempat untuk meniti-niti aib kita sendiri. Jadi ini. Dan inilah yang dinamakan akhlakul karimah yang baik. Jadilah orang itu selalu melihat kekurangan kita sendiri. Jadilah orang itu selalu mengkaca akan aibnya sendiri, karena mengkaca aibnya sendiri, melihat aibnya sendiri, akan mampu menjadikan dirinya menjadi orang yang baik, karena dengan melihat aib sendiri, mampu untuk merubah mindset orang yang tidak selalu meneliti kekurangan orang lain. Karena pada dasarnya watak menungso niku demenane niti-niti eleke wong liya. Mulane sampai gajah ning ngarep mripate ra ketara, tapi semut di jauhan sana kelihatan. Iki maknane napa? Maknane orang itu kalau dengan kekurangannya sendiri banyak yang tidak tahu kekurangannya, tapi hanya mensurvei orang, hanya melihat orang dari segi kekurangan. Kalau kamu mencari kekurangan orang banyak, kalau kamu mencari kekurangan orang lain, kekurangan pada diri orang lain banyak yang akan kamu temui, jenenge menungso, menungso. Yes, namanya manusia kok kamu cari kekurangannya, ya banyak. Namanya menungso kok golek salah, ya akeh. Dan biasanya orang yang mencari kesalahan orang lain itu satu ada faktor X. Oh, faktor X, Pak? Ada faktor ketidaksenengan dengan orang itu, maka ketidaksenenganmu dengan satu orang itu maka menjadikan dirimu selalu ditampakkan oleh aibnya orang yang tidak kamu senangi. Pun sinten mawon kok pun boten seneng kalih tiyang, wis sing ketok niku namung aibe. Ora kelingan jaman nalika dhek cocok maketok karo wong kuwi mang sembarang ketok apike, dong dhek sedang berselisih, dong dia sedang benci dengan orang itu, tidak akan pernah ada yang kamu lihat dari kebaikannya. Nah, Karepe manusia itu kalau sudah bisa menyibukkan dengan melihat aibnya sendiri, pasti dia sibuk dari tidak melihat aibnya orang lain. Ya, aku arep ngelokno wong, aku dhewe yang ini. Timbul ngoten niku lho, Bu. Wong lek berakhlakul karimah nih. Lah iya, aku dhewe arep ngelokno wong. Aku dhewe sik nglakoni ngono arep ngelokno wong ya ora pantes. Lah wis ben lah. Wis la haula wala quwata, ngono ae untuk paringi selamat. Beres. Tidak ada unsur menumbuhkan kebencian dari orang lain, tidak ada. Kalau manusia berprinsip, lihatlah aibmu sendiri, jangan sibuk dengan aib orang lain. Gawe Syekh Mansur Ibnu Umar, sibuk ya, orang yang melihat aibnya sendiri, dia akan sibuk andoh saking aibnya orang lain. Ngan berarti sibuk ngan dari andoh, adoh songko aib wong liya. Tidak sempat untuk memandang aib orang lain. Padahal sifat manusia berkali-kali saya sampaikan, wong niku lek kon ndelok apike wong kangelan. Apa neh ada unsur ikmang, ada unsur gak seneng. Kok sampean dikon ndelok apike wong sing ra saman senengi, mboten iso. Gajah ning ngarep mata ora ketara, tapi semut di kejauhan sana terlihat. Kan ya mohal. Tapi kenyataan ya itulah yang terjadi pada diri manusia. Ketika ada gajah di depannya, dia tidak melihat sama sekali. Tapi semut di jauhan sana dia melihat. Maknanya apa? Eneng wong aib dhewe pirang-pirang kok dadak ngurusi aib wong liya. Ini yang tidak dibenarkan agama. Makanya ini adalah akhlakul karimah. Jadilah orang yang seperti ini sifatnya. Kemudian waman ta'ara an libasit taqwa lam yastatir bi syai'in, istatara yastatiru lam yastatir bi syai'in. Barang siapa yang telanjang, barang siapa yang sepi dari pakaian takwa. Arep sepi niki telanjang dari sandangan takwa. Libasut taqwa, bahasane libasut taqwa. Barang siapa yang sepi dari penganggo takwa, artinya barang siapa yang sepi dari ketakwaan dalam dirinya, katanya lam yastatir bi syai'in, maka dia tidak akan tertutup dari segala aspek manapun, tidak ada yang bisa menutupinya. Jenenge wong iki diarani telanjang baju isik panwe telanjang sangka takwa, artinya kita bisa memakai pakaian-pakaian fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Padha sesangu saapik-apik sangu kuwi takwane nggone Allah. Tapi kene wong telanjang dari ketakwaan Allah, telanjang dari baju ketakwaan. Lah wong sing wis telanjang dari baju ketakwaan, maka katanya Syekh Mansur Ala Ibnu Ammar, wong sing telanjang saka sandangan takwa, dia tidak akan pernah tertutupi dari segala sesuatu. Karepe arep nglakoni dosa iki ora ana rime blas, pokoke mboten takwa. Ketika mau menjalankan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, mergo dhek ora nggawe sandangan takwa, tak ada satupun yang mampu untuk menghentikan seseorang ketika tidak ada ketakwaan dalam hati seseorang. Lalu karo persepen ning kene, wong sing ora takwa kuwi. Oh, orang yang tidak takwa ini tidak akan pernah tertutupi dengan sesuatu. Jadi apa-apa ora ana kenakale. Wong iki kabeh wong seneng, Bu, jenenge wong lanang karo wong ayu ya seneng. Wong wedok karo wong ganteng ya seneng. Tapi krana ana libasut takwa, kesenengan-kesenengan itu dapat ditutup dengan ketakwaan yang kuat dalam diri manusia. Dan ini hal yang perilaku apik ini. Jadi barang siapa yang sepi dari pakaian takwa, artinya telanjang dari ketakwaan, maka dia akan mendapatkan apa hal-hal yang lam yastatir bi syai'in, orang ini tidak tertutup dengan segala sesuatu. Dia ora nutupan apa-apa blas. Dadi los wong sing tanpa gawe sandangan takwa cara saiki asale cah nom-nom. Ya, cara gawe sandangane wong Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Libasut taqwa. Ya, sandangan takwa kuwi wong iso terhindar dari kemaksiatan mergo nggih sandangan takwa. Wong iso terhindar dari korupsi mergo nggih sandangan takwa. Wong arep maido wong ora sida ki gara-gara gawe sandangan takwa. Wong arep hasud karo wong liya mboten sida mergo napa? Ada sandangan takwa. Mulane wong sing lepas dari baju ketakwaan tidak akan tertutupi dari segala sesuatu. Lam yastatir bisyai'in, tidak tertutup dengan sesuatu apa. Yang berikutnya kata bijaknya, wa man radiya bi rizqillahi lam yahzan ala ma fi yadi ghairi. Ini rumus kehidupan. Barang siapa yang ridho akan rizki Allah yang ditakdirkan, yang dibagikan oleh Allah kepadanya. Wa man radiya birizqillahi lam yahzan ala ma fi yadi ghairihi. Donya iso geger iki gara-gara ngeten iki. Gara-gara mboten ridho kalih rezekine Allah. Wong sing mboten ridho karo rezekine Allah niku mesti susah ning gone apa sing diduweni wong liya. Jenengan cek mawon ora percaya. Wong niku lek mboten qanaah, lek tiyang niku mboten ridho kalih panduming Allah Subhanahu wa taala kepada manusia itu sendiri, pasti dia iri atas apa yang dimiliki orang lain. Nah, sifat iri gara-gara atau ridho, wong sing kemasukan ridho yo ilang sifat irine, mesti ilang. Wong kok kenaan sifat qanaah, sifat ridho sudah ada dalam hatinya, maka hasad itu tidak akan pernah ada dalam dirinya. Buktinya apa? Man radiya bi rizqillahi lam yahzan ala ma fi yadi ghairi. Wong sing ridho kelan rezekine Allah, dia tidak akan pernah susah atas apa yang ada dalam milik orang lain. Atas apa yang ada dalam kekuasaan orang lain, tidak pernah susah sama sekali. Kadang-kadang menungso niku duwe rasa susah, Bu. Jadi tonggone oleh memiliki hal apapun yang baru sifatnya mungkin, sing kita tidak punya, itu kadang-kadang kita susah dengan apa dimiliki tonggone. Waduh, kono tuku mobil cah, kene urung kuat tuku, kono wis kuat tuku. Modele urip ngoten niku, niku model wong yang harus kamu teken bahwa dia orang yang tidak pernah ridho dengan ketentuan Allah. Mulane sifat hasud, sifat iri niku akan muncul dalam pribadi manusia yang manusianya tidak ridho dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Rata-rata sing diireni menungso niku masalah rezeki. Lah, rezeki ra kudu bondo kok, bojo ya rezeki. Lah iya, kene sing ayu ning ngene bojone tuwek elek entutan pisan. Lah kae wong endek elek bojone kok gantenge kaya ngono, kurang ajar tenan. Lho, ada rasa ngoten niku. Artinya apa? Diakui tidak diakui, sifat ridho akan tumbuh dalam diri manusia tatkala kita tidak pernah susah dengan apa yang dimiliki orang lain. Nopo mawon, Bu, niku pokoke nopo mawon. Ketika orang lain memiliki apapun, kita ikut bahagia. Alhamdulillah jenengan dipun takdir Allah gak ada mobil, sak wanci-wanci kula nyambut lak saged. Kok enak eten ya urusane kono. Oh, mungkin jenengan nek disambuti kok angel mergo mobil setunggal ta, Bu, nggih tak dongakno muga-muga mobile kalih, mbok menawa saged dipun silihi. Bisa ngono nang dongakno neh lho, wong apik, wong ridho iki ngono kuwi. Nggih Bu, tak dongakno muga-muga mobile sampean tiga, sak wayahe kula medal iki nyambut tak asal. Panggah ngoten mawon. Iku wong ridho, dadi ora kok tanggane duwe apa-apa ndek susah. Dari kiai-kiai lucu niku lek muni tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku TV atine lara ati, dhek lara ati. Ngoten-ngoten niku. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Lha nyapa melang-melang atine dhewe ngurusi wong liya? Hak yang dimilikan Allah pada orang lain itu sudah porsi mereka, tidak perlu kita susahkan, tidak perlu kita sesali. Nyapa kono iso ngono, aku iso ngene, padha yang Taiwan. Nek sampean gak duwe prinsip urip sing kaya ngene, ya nelongso sama ning Taiwan pirang-pirangan endi. Pirang-pirang tahun cerita kok nelongso urip. Kalau kita tidak bisa membagi, nerimo apa dari Allah bahwa rizki manusia sudah ditakdir oleh Allah sesuai dengan porsinya. Gajinya akeh, ya syukuro kelawan akeh gajimu. Sing gajinya sedikit, ya sabaro, mergo kuwi Allah sudah memberikan yang terbaik dan punya keyakinan. Kenapa kamu dikasih gaji yang sedikit? Karena Allah sudah bisa mencukupi dengan sedikit gajimu. Enak toh? Kenapa kamu kasih gaji banyak oleh Allah? Karena Allah akan memberikan kebutuhan yang banyak kepada kamu. Wong sugih eneng itu. Butuhe niku eneng ae, ora duwe ora eneng. Ora duwe butuh penting iso mangan, anak bojo sehat, wis iku tok. Lah sampean duwe duit sing diomongne ya mobil ae. Ya tuh duwe kok. Memang itu porsinya manusia seperti itu. Nalika wong diberi porsi banyak, berarti ada banyak hal yang harus diselesaikan olehnya. Lha wong sing dingai porsi kecil oleh Allah, rezekine ora gede, berarti Allah sudah memberikan problem yang banyak dalam kehidupannya. Sajane ngoten iku. Mulane man radiya birizqillahi, kata mutiaranya Syekh Mansur Ibnu Ammar, man radiya birizqillahi lam yahzan ala ma fi yadi ghairi. Dia tidak akan pernah susah atas apa yang menjadi milik orang lain. Ya, kalau bojone ganteng ya, ya. Bojoku elek rita, sing penting setia, bojo elek ana sing melek malah beneran. Ngono kuwi mbok bojone ganteng sing melek akeh, mangan barang akeh sing melek ora nyegeri, nyereti. Malah bojo aku, bojoku elek pisan ora ana sing melek. Mangan tak mangan aman pokoke ora ana mau melek niku. Ya. Jadi ridho. Kalau wae belajar bu ngeten iki ngengen dhewe, nata atine dhewe-dhewe. Pernah enggak kita mensusahkan ketika orang lain memiliki sesuatu yang kita tidak punya? Kalau memang itu terjadi dalam diri kita urusan bab duniawi, ngaku mboten ngaku, kula jenengan masih jauh dikategorikan orang yang qanaah. Masih jauh dikategorikan orang yang ridho dengan ketentuan Allah. Tapi lek bab ibadah yo iri yo. Ya Allah, sampean kok iso lima waktu, Mbak? Syukur, Mbak. Ngene iki lek melek pengen lima waktu tepat waktu gak iso kok, Mbak. Mbak sampean syukur, Mbak. Sampean oleh majikan kok nggon sing tepat waktu salate. Gajimu sakeh pisan. Syukur, aja ngresula, Mbak. Aku melek kaya sampean iki. Lah lek ngono diharuskan memang. Kita harus ingin kaitan bab agama, kaitan bab ibadah kudu melek kaya sing dilakoni kiai, sing dilakoni ustaz. Kita harus bisa seperti itu. Jangan kita mutus di tengah jalan. Iya, nyatu kono kiai kene ora padakno yuk. Meleng ngono kuwi lho. Ya Allah, kalau ustaz lah kowe enak ngajine. Wala sate kala duha sregep. Dia diomongi oleh nyauri piye. Iya, nyatu kono ustaz kok. Ya mesti ae, lah kene ora ustaz kok. Padakno. Lah masalah ibadah wong modele ngoten niku. Ridho ngoten lho karo sing dimiliki dhek dhewe niku. Tapi kaitan dengan bab ibadah menurut itu ridho. Ora pernah dhek kok duwe rasa apa kepengin atas apa yang dimiliki orang lain kaitan bab diberikan kemampuan dalam beribadah. Ora tau susah ngono. Ya Allah, kapan aku iso tahajudan kaya wong kuwi? Ya Allah, kapan aku iso sedekah kaya wong kuwi? Ngono gak tau duwe perasaan ngoten niku mboten enten. Alhamdulillah min dzalik. Walik lah. Kata bijak berikutnya dari Syekh Mansur Ibnu Ammar, wa man sala saifahu. Wa man lan sapane wong sala kang ngono sapa man saifal baghi ing gaman penganiayaan, qata'a bihi yadahu. Qata'a mongko medhot sapa man bi kelawan saif yadahu ing tangane man. Barang siapa yang mengunus berangnya untuk melakukan kedzaliman pada orang lain, maka hakikatnya orang yang mengunus pedangnya untuk melakukan kezaliman pada orang lain, hakikatnya dia telah memotong tangannya sendiri. Ini yang perlu kita ambil pelajaran. Ketika ada orang berbuat dolim pada orang lain, hakikatnya dia telah mendolimi dirinya sendiri. Maka hindari kedoliman, hindari untuk melakukan dolim pada orang lain, karena dolim pada orang lain, hakikatnya dia telah mendolimi dirinya sendiri. Dolim itu beraneka macam. Dolim itu menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya, namanya dolim. Lalu adil meletakkan sesuatu pada tempatnya, namanya adil. Dolim itu meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya, namanya dolim. Nah, kedoliman apapun yang kita lakukan pada orang, ada dolim secara fisik, ada dolim secara harga diri, ya. Dolim harga diri niku piye? Dolim harga diri niku menjatuhkan nama baik orang lain di depan orang banyak. Niku jenenge ya zalim. Hari ini memang Anda mampu menjatuhkan nama baik orang, suatu saat namamu Monggo sampun kula jatone. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, jangan melakukan kedoliman. Dolim niku arep piye-piye tetep mandorote luar biasa. Karena orang yang dolim pada orang lain hakikatnya telah mendolimi sendiri. Di samping menjadi penghalang manusia sampai ke surga Allah, kuwi sajane ya gara-gara dolim nyang gone wong liya. Lah dolim ning wong liya hakikate mendolimi diri kita sendiri. Jadi urusan awake dhewe. Jangan melakukan itu. Kata bijak berikutnya yang disampaikan Sahibun Mansur. Wa man ikhtafara bi'ran li akhihi waqa'a fi. Barang siapa yang menggali lubang untuk saudaranya, maka dia akan jatuh di lubang itu sendiri. Barang siapa yang menggali lubang untuk menjegurkan saudaranya, untuk menjebak saudaranya sendiri, hakikatnya dia telah menggali kuburnya sendiri. Padha karo ngoten niku lho. Eneng wong ngesangi koncone, ngesangi. Sri Dayati, pabrik rokok niku rame. Imut Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Man ikhtafara bi'ran li akhihi, barang siapa yang menggali sumur untuk saudaranya, sumur ning kene lubang karepe. Waqa'a fihi, maka dia akan jatuh di lubang yang dia gali sendiri. Suatu saat ketika ada pamannya Nabi, namanya Abu Jahal atau Lahab, itu saya lupa namanya. Itu karena ada keselannya dengan Nabi Muhammad SAW, dia menggali lubang di depan rumahnya. Setelah itu dia kongkonan orang untuk menyampaikan pada Nabi Muhammad, Pak Alekmu loro kon ngendangi. Dia menggali lubang sendiri untuk apa? Tujuannya untuk menjatuhkan Nabi Muhammad biar nanti tercemplung dalam lubang itu. Mbok kareng bandem, mbok kareng nguruki, mbok. Akhirnya jenenge Kanjeng Nabi dikabari dulure lara. Kanjeng Nabi niku walaupun dulure kafir ya disambangi, ora kok sing disenengi tok sambang, lek ora kan ditotok kita sambangi. Nggih. Ana wong lara kok sampean cocok, rak mumbelani ya ora nyambangi. Tapi tanggamu dhewe lara ora cocok ya ora bakal sambangi. Dan iku watake menungso sing urung menjadi sempurna manusiawinya. Nabi mboten, mergo dikabari paklike lara, walaupun paklike kafir niku bahkan menentang beliau, dikabari tetep dugi. Masya Allah. Lah kok ngarep dalan iki Kanjeng Nabi bisiki malaikat Jibril. Kondur mawon Kanjeng Nabi, jenengan kondur mawon. Mboten beres iki. Oh, ngoten nggih. Dak. Ketika Nabi datang di depan pintu gerbangnya pamannya itu, pamannya gupuh. Wah, Oh, macak-macak kemulan lah, dia tak loro, macak kemulan. Dan ternyata Nabi dibisiki Jibril, kembali, kembali, tidak usah, ada tidak beres. Nah, ketika dia melihat Nabi kembali dulu gerbang wayai mlebu atau malah balik mulih, dia ngomong, "Pak, Pak, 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 ponakan balik mulih nih." Balik nyelok nyelok mlayu, dia sampai lupa dengan galian lubangnya sendiri. Akhirnya dia tertemplung lubang yang dia gali sendiri. Ya Allah, ditulung anak buah pakai tampar, saenenge tampar di kota itu disambung, padahal cekek nih disambung, saenenge tampar nih lho, bungkuk panggah kurang sak gayuan nek. Kurang sak meter, kurang sak meter, sambung nek, kurang sak meter nek, sambung nek, kurang sak meter nek. Akhirnya dia bilang, "Sudahlah, ini jalan keluarnya, kau panggil Muhammad, suruh dia memancing saya dari lubang ini." Akhirnya Kanjeng Nabi dipanggil, "Mat, Mat, Mat, palikmu kecemplung jumbleng." Lah ya apa cemplung jumbleng, Mbok? Pokoke kon nulungi. Padahal nalika ditulungi anak buah niku tampar saeneng kota itu dibeli semua, panggah kurang sak gayuan. Akhirnya Nabi datang dengan tanpa pakai alat apapun bisa mengangkat pamannya sampai di atas. Namun pamannya sebelum diangkat Nabi bilang begini, "Pak Lek, sampean kok tak tulungi kira-kira piye, Pak Lek? Gelem melok aku apa ora, Pak Lek?" Jenenge wong politik, wong licik. Lek matur ngeten. "Alah, kuwi gampang, Mas, gampang wis kok. Sing penting kondur gampang kuwi." Lho, estu lho, Lek, nggih. Iya ya gampang kuwi, masalahku gampang. Sebenarnya aku pancingan dia enggak nih. Ya Allah, Nabi cukup mengulurkan tangannya, sampailah pada tangan pamannya, dipancing munggah ke dhuwur. Lah, bareng teko dhuwur ditagih, "Terus pundi, Pak Lek, jenengan tamtu nderek kula agama kula nggih?" "Lho, sing janji sapa, Mak? Aku lak mek muni gampang." Gampang mau gampang lah melu lho, ora gampang melu. Jenenge wong politik, oh alah ngoten. Nabi tidak marah. Ini bijaksananya Nabi. Sampean karo kula wis ngundat-ngundat, aku nulungi mbiyen kelar kaya ngene. Oh, kono tak tulungi kaya apa nasibmu? Sifate manusa modele ngoten niku. Nabi mboten, Bu. "Oh, ngoten. Nggih pun mboten napa-napa. Sing penting jangan selamat tekan dhuwur malih." Barang siapa man ihtafaro bi'ran li akhihi waqa'a fi. Barang siapa menggali lubang untuk saudaranya, maka dia akan terjatuh di lubang itu sendiri. Wa man hataka hijab ghairihi, kata bijak berikutnya. Barang siapa yang merusak hijab orang lain, man sapane wong hataka kang rusak sowan hijab ghairihi ing aling-alinge liyane man, ingkasyafat mongko dadi kabuka apa auratuhu aurate man. Aja sok buka aling-alinge wong. Ya. Orang itu kalau punya aib, orang itu kalau punya kesalahan, dia itu menutup dengan apapun cara untuk bisa menutup kesalahan itu agar tidak tampak oleh orang lain. Tiyang niku lan duwe aib, tiyang niku lan duwe cacat, itu sibuk untuk menutup cacatnya itu agar orang lain tidak melihat aibnya. Mbah piye carane, sing penting wong liya ora ngerti kekuranganku, benake ngomong. Ya cara wong mata ustad ngono ora pinter, mata keminter ngono barang kan eneng. Wis duwe nutupi mang ben kadung jarane pinter. Paling menurut saya banyak orang yang sudah mau menyandang gelar ustad tapi tidak punya kemampuan, tidak punya kapasitas untuk mengustad. Niku pun kata kadung kedisian terkenal. Waktu karo tangga-tanggane celuk Pak Yai, tibae wong ora iso maca kitab blas itu. Waduh, diceluk Pak Yai tanggane. Untuk menutup itu semua beraneka macam usaha beliau untuk tidak terlihat kebodohannya di hadapan orang. Contohnya ini. Dan delalah kita membuka hijab orang tersebut, tutupe wong sing dienggo nutupi aibe kok buka. Ingkasyafat auratuka, ingkasyafat maka jadilah terbuka apa auratuhu aurate man. Justru dia sendiri yang akan terbuka aibnya. Mulane berhenti untuk menjatuhkan orang. Berhenti untuk mempermalukan orang. Karena ketika Ketika kita sibuk untuk memalukan orang lain, justru bukan orang lain yang kita permalukan yang malu, tapi justru kita sendiri yang akan malu. Sampai kita ini pun kata-kata hikmah nih. Ini tidak bisa diganggu gugat, Bu, ini. Nek situ sing gone kitab itu ora ono sing arep nyangkal kata-kata bijak ini. Jangan sekali-kali membuka tutup aib orang lain, karena semakin panjenengan sibuk untuk membuka apa yang ditutup orang lain, maka justru kamu sendiri yang akan terbuka aibmu, auratmu, tegese auratnya dibuka isin ya aib, nah ngomong padha karo aib aurat itu. Justru aibmu sendiri yang akan terbuka. Semakin kamu sibuk untuk menjelekkan orang, maka semakin kamu akan jelek sendiri. Sama titani wis eneng wonge enenge mek ngelek-ngelek koncone lah, tidak lama kemudian justru yang tampak buruk adalah dirinya sendiri. Balik malih, ngeten iki jenenge akhlak. Santri kudu duwe jiwa ngeten iki. Mulane sering aturaken bagaimana santri niku. Santri terdiri dari beberapa lafaz sin, nun, ta, ro. Nah, apa itu santri? Sin, satrul uyub alal ghair. Jadi santri kudu duwe jiwa nutup aibe wong liya. Lek kula jenengan dadi santri belum mampu menutup aib orang lain, ya aja nyantri kan. Oh, santri niku jiwane ngoten niku. Mulane upama dadi kiai ya bagus. Santri ana wong dadi santri terus iso ngecakno apa yang menjadi tuntutan dalam santri itu sendiri. Upama dadi kiai ya mesti nyaman, orang lain akan nyaman ketika di kiai ini dhek. Pan iki niku enten kok anang jamaah ora nyaman karo kae kiai ini. Oh, agak. Lha jamaah ora nyaman karo kiai padahal termasuk ada nggih. Ada sholat yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah sholatnya seorang imam sing nalika dhek ngimami jamaah lain tidak setuju, tidak seneng karo keberadaannya. Niku sing ndadekno salate mboten sah. Ya. Jadi eneng wong ngimami salat. Nah, jamaah mboten seneng mergo diimami wong kuwi, salate imam iki lho ndadekno ora sae, ora tampa Gusti Allah. Salate imam mboten ditampa Gusti Allah krana jamaah mboten seneng nalika diimami wong kuwi. Mulane aja peh pinter terus budaya mewong kene tak imamane kene kene kene. Lho, itu bukan kaummu. Kaume kancamu sing ora pinter ngimam. Ditakutkan seperti itu. Ada orang imami, sedangkan imam makmumnya benci dengan imam itu. Jadi imam kudu beres karo jamaah, kudu senengi ngono lho. Ya, mulane wujudkan santri, maka santri sering aturaken satrul uyub alal ghair. Jiwa seorang santri harus mampu menutup aib orang lain. Nah, santri sing iso ngene tenan dadi kiai, ketika Anda berdampingan dengan kiai seperti ini, nyaman dalam masyarakatmu, nyaman dalam hidup. Kadang-kadang neng wong diimami kiai ini gak cocok. Bar diimami ngrasani kiai ini. Neneng menungso niku panji modele. Satrul uyub alal ghair, mampu menutup aib orang lain. Sebagaimana dia menutup aibnya sendiri. Semakin kita sibuk untuk menutup aib kita sendiri, semakin kita tidak sibuk dengan membuka aib orang lain, insya Allah aibmu tidak akan terbuka. Ora saiki, besok ning akhirat dibuka Gusti Allah. Yang kedua, nun, nasrul ilmi. Jadi santri kudu nyebarno ilmu, Bu. Jadi santri kudu iso nyebarno ilmu, nasrul ilmi, nyebaraken ilmu. Berbagai macam cara, tapi lek nyebarno ilmu aja tawa-tawa. Lek dibutuhno ya disebari, lek ora ya aja. Weh, weh, aku kon ngaji, Pak. Mbak, Mbak, aku mau kon ngaji, aku ki mau kon ngaji, coba kaya ae. Aku kon ngaji ora usah. Ketika kita punya ilmu dan dibutuhkan masyarakat, berikan ilmu. Tapi sirikan kanggone santri nonyol-nonyol ning ilmu. Aku yo iso ngaji, aku sing ngaji. Ora apik santri, pantangan besar untuk itu. Tugas santri memang betul menyebarkan ilmu, dan menyebarkan ilmu ra kudu tukang pengajian. Nyebarno ilmu ra kudu duwe langgar. Kiai kula sering mengatakan, dadi kiai kuwi ora kudu duwe langgar, Ustaz. Jadi kiai ra kudu duwe pondok pesantren. Selama kamu jadi orang soleh, lapangan perjuangan banyak kamu lakukan. Kamu tuh kiai, tapi kiai di mata Allah justru malah selamat. Lek dadi kiai tidak duwe langgar, dadi kiai tidak duwe masjid, malah selamat kiai di mata Allah. Itu kaya kula ngeten iki duwe langgar, duwe santri titik lah celuk wong kiai, padahal ya bosok. Tutupe angel, lebih wong sing ra duwe masjid, ra duwe langgar, ra duwe pondok kok iso ngiyai. Itu loh kiai yang akan selamat betul. Selama dia mau mengamalkan ilmunya, solehlah dia. Lapangan perjuangan di mana dibutuhkan dia datang untuk mengisi kajian. Dibutuhno ya budal. Jenenge dibutuhno. Ora peduli ngantuk, jenenge nasrul ilmi ya. Ketika sudah sanggup dibutuhno wong, ngantuk ora ngantuk ya budal. Pokok ora ngantuk tenanan lho nggih. Lek ngantuk tenanan ya kula pilih prai daripada nggo nglindur macane kitab apa ngendi-ngendi. Waduh, durung ana wong akeh nglindur lah omong lah pilih prai lah kula ketika memang sudah ngantuk kadek banget. So Senin rasanya kula libur. Senin pagi rasanya kula libur karena malam Senin kula ngaji wonten Kediri. Iku biasanya mulai kan wengi teko omah. Tapi insya Allah dikobati rencana kula libur. Ya. Jamaah yang dirahmati Allah, nasrul ilmi, tugas santri nyebarno ilmu, gelar ilmu. Santri ini. Sin non ta tarkul maksiat. Jadi santri kudu iso ninggal maksiat. Maksudnya norno jenengan iki ya santri lho, Bu, melok ngaji kula ini jenenge ya santri. Tarkul maksiat, endi-endi omongan sing nekakno maksiat ya kuwi jenenge maksiat. Mbok ngrasani kah? Mbok ngrasani kancane kah? Mbok ngelokno wong kah? Melakukan ucapan yang bikin orang lain kecewa karena ucapan kita itu juga jadi maksiat namanya. Karena bicaramu orang lain tersakiti olehmu. Maka itu juga maksiat. Karena apa? Mengecewakan orang lain. Belajarlah jadi manusia untuk tidak orang lain kecewa dengan keberadaan kita. Jadilah manusia yang orang lain tidak pernah kecewa dengan keberadaan kita. Jadilah manusia yang orang lain tidak pernah kecewa dari perkataan kita. Jadilah manusia yang orang lain tidak terbebani dengan perbuatan kita. Maka ini loh orang yang surganya dhisik tenan wong sing ngeten iki. Tapi nggih niku tak emutne wong iso kaya ngono kuwi prosesnya batin luar biasa. Ora kok dirasani malah nesu, dirasani sing ngrasani ditransfer. Mbak, nyuwun rekeninge. Damel napa? Kula wingi mireng jare jenengan rasani kula. Ada yang rasane elek kula bisa matur nuwun, Mbak, nggih, dosa kula suda gara-gara lek ngrasani. Pundi rekeninge jenengan, kula transfer raketang 500 NT pundi. Alhamdulillah, jamaah iso kabeh ngoten niku, Bu, nggih. Insyaallah santri tarkul maksiat. Roknya apa? Raisul ummah, harus mampu jadi pemimpin. Santri sing sering tak omongno kun kal piringi wala takun kal lemperi. Santri kudu duwe jiwa kaya piring, aja kaya lemper mek ning pawon ae ruwe. Pak lemper kowe bokonge wong masak bae. Dadilah piring. Piring ning rarahan pawon ya pantes, disuguhno bupati ya pantes, disuguhno presiden nggih dahar ajang piring ya pantes. Jajal presiden mbok ajangi lemper, diandemne karo pamprese sampean. Jadilah santri kun kal piringi wala takun kal lemperi. Jadilah kamu santri seperti piring, janganlah kamu jadi santri seperti lemper. Ruwe ning mburi. Kenapa jadi piring? Karepe dari santri. Nalika didadekne ning ngarep yo sanggup. Upama ora dadi wong ngarep, ora masalah, ora kakean beban ngomong. Santri jiwane ngoten iki lho, Bu. Dadi ora kok kudu ning ngarep, kudu dadi pemimpin, kudu dadi kiai, kudu dadi imam. Enggak, santri bukan itu. Jiwa santri ndak ada kayak gitu. Jiwa santri ngoten niku. Dinggo yo lek saged dilampahi, lek mboten nggih terus terang mboten saged. Ora kok ora iso ngisak-ngisakno. Berkali-kali saya bilang, berjuang itu sebisanya. Berjuang itu ojo sebisanya, ngeten ya. Berjuang itu sesuai dengan kebisaanmu. Lek sampean ra iso ngaji, ya aja ngaji, wong ora iso ngaji kok ngaji, sing mbok jekno apa? Berjuang tidak harus ngaji. Sampean berjuang mulang santri, lek mulang santri gak iso, eneng perjuangan lain apa, nguras jeding. Dia berjuang, jeding langgar kok kuras, jeding masjid kok kuras, iku ya berjuang lho Bu, pahalanya padha karo sing mulang barang. Lek isane ngulang ya silahkan Anda mengajar murid. Lek isamu khotbah ya khotbah, lek khotbah ra iso ya nguras jeding ae, berjuang kuwi. Tapi basa perjuangan ngono kuwi ra gelem, rumangsane penggawean ino, Masya Allah, orang nyaman di jeding karena kamu dapat pahala juga. Perjuangan ini ngoten iki, samu rasa ngepel masjid, ngepel langgar ngono ae lho. Ya arep bayari guru yo ora duwe duit tok. Aku tak melok-melok apa lah, ngepel-ngepel kelase kah? Ngepel-ngepel jedinge ben ora bacin, ora pesing. Itu juga perjuangan. Ya, jiwa santri punya akhlak yang seperti ini. Kalau kamu membuka, merusak, tutup orang lain, hakikatnya kamu telah membuka auratmu sendiri. Kata bijak berikutnya, waman nasiya zulalan nafsihi ista'zama zullata ghairihi. Titik. Nah, ini berat juga ini. Oh, banyak kata bijaknya. Pas aku membuka kitab ini bolak-balik ketemu tasik niki. Ya jatah wong bikin selawat memang. Kalau aku buka kitab ini bolak-balik, kitab ini tak buka terus. Tapi ora dadi ilmu, ya ora mandek ngoten lho. Masya Allah, ilmu semua ini luar biasa. Yang terakhir ini jam 2 sudah. Waman nasiya zulala nafsihi ista'zama zulata ghairi. Barang siapa man sapane wong nasiya kang lali sapa man zulala nafsihi ing lupute awak dhewe ne man, ista'zama mongko milang-milang gawedhe sapa man zulata ghairi ing lupute liyane man. Wong lek lali karo kesalahane dhewe, wong liya nglakoni salah, dianggap kesalahan fatal. Awakmu ki piye to yuyu? Kok iso ngono ki piye lho? Aja ngono, wong iki duwe salah ki ya pantes. Jenengan dhewe ya aja kok nek ana wong salah kok lain nyalahno sampe entek amek kurang golek. Wah, sampean ki piye? Sampean ki piye? Kok iso ngene ki piye? Piye karepmu lho, aja ngono. Orang ketika menganggap kesalahan orang lain berkadar tinggi itu, ketika dia tidak pernah ingat akan kesalahan yang dia lakukan sendiri. Ini praktek kehidupan jenenge. Ngaji tuwa iki yo ngene iki, ngaji tuwek jenenge ngeten. Tah nom yo oleh ngaji tuwek. Karena ciri khas kula ngaji kaya ngene iki dianggap kula niki tuwek karo wong. Ya kelingan karo Pak Bambang MTYT. Waktu pertama saya di Taiwan 2016 dulu itu, orang itu kalau mendengar nama Ali Mujib tidak setampan niki nggih. Biar orang yang WhatsApp, orang yang WA nggih, ora iso unggah foto kula, HP-ne saya HP bandem kirek. Jadi orang kalau mendengar nama Ali Mujib bayangannya sudah tua. Kenapa Pak Anda kok mindsetnya kalau mendengar Ali Mujib kok setua itu? Kata-katanya kajian saya kajian tua, mesti wong ya tua, mboten tua itu ora masalah. Kajian tua ora masalah wonge. Nggih. Seberapa kepahaman dia tentang ilmu tua? Jadi orang ilmu tua, cuma nek wong Jawa ngene iki darane ilmu tua, ilmu yang hal. Ilmu afdhalul ilmi ilmu hal. Utama-utamane ilmu itu ilmu hal. Apa yang terjadi di masa kita, kita pelajari. Sehingga orang bisa mengambil hikmah dengan apa yang terjadi di masyarakat itu, sehingga dianggap ilmu tua, orang-orang ilmu tua, ilmu yang betul-betul sedang terjadi, ada waqiah, ada kejadian yang seperti itu, sehingga dianggap ilmu tua, bukan ilmu tua saja. Tapi orang Jawa mengatakan ini ilmu tua. Tidak betul. Karena apa? Dengan dikatakan ilmu tua, karena bisa menjadikan seseorang untuk perbaikan diri. Ya, barang siapa yang lupa akan kesalahannya sendiri, Maka dia akan menganggap besar setiap orang lain melakukan kesalahan. Akan menganggap kesalahan orang lain sesuatu kesalahan yang sangat fatal, kesalahan yang sangat besar ketika dia lupa dengan salah sendiri. Coba kalau orang itu pernah melihat, oh, mengingat kesalahannya sendiri. Ketika ada orang lain salah, tidak berlebihan dia. Yo piye malih, jenenge wong aku yo tau salah, yo padha ae lah. Ya penting ngoten niku. Tapi ketika orang sudah marah-marah besar dengan kesalahan orang lain, rata-rata dia lali karo kesalahan itu. Contoh nih, eneng wong tau selingkuh. Ya, eneng wong tau selingkuh berapa tahun yang lalu ngono kuwi upamane. Nah, kan wis hilang, akhirnya kan hilang. Dan delalah terdengar saudaranya lagi selingkuh. Lah nyeneni ndek sampe kurang golek. Kok ora isin ngono kuwi? Lho, awakmu ki piye? Kok iso ngono ki piye? Kok iso ngono ki piye? Lho, ngono nyalahne dulure keluar pol-polan. Kenapa dia sampai bisa menyalahkan saudaranya dengan berlebihan? Karena dia lupa bahwa dia juga pernah melakukan kesalahan yang Coba kalau dia ingat. Dua duli koncone, piye lho, yu baturamu dulurmu ngene iki. Lah muni yo ngene. Nah, terus pundi nggih, jenenge ujian. Nggih ngoten niku lah lho. Bahasane kan kalem. Karena apa? Dia tidak akan pernah melihat kesalahan orang lain berpotensi besar menurut dia karena dia mengingat pernah melakukan kesalahan itu. Jemaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Ingat kata-kata bijak Syekh Mansur Ibnu Ammar niki yang akan menjadikan perubahan hidup kita untuk menjadi orang lebih baik. Insya Allah. Ya, masih banyak kata bijak, mungkin bisa kita lanjutkan besok di malam Ahad. Kita akan ada di Hasanah On Air, bisa untuk kita sambung kembali dari kata bijak Syekh Mansur Ibnu Umar Ibnu Ammar radhiyallahu anhu ini bisa untuk kita jadikan pelajaran untuk perbaikan diri. Jadi jangan sibuk untuk mengurusi orang lain. Artinya inti daripada kata-kata bijak ini bagaimana melakukan hal yang bisa menjadikan manfaat untuk pribadi kita masing-masing. Syukur bagi apa yang kita lakukan mampu memberi manfaat orang lain. Minimal manfaat awake dhewe. Ngoten lho. Prinsip urip ngoten niku. Lakukan sesuatu untuk kemanfaatan dirimu sendiri. Minimal ya. Lakukan sesuatu minimal yang bermanfaat untuk dirimu sendiri. Syukur bagi apa yang Anda lakukan bukan bermanfaat untuk dirimu sendiri, tapi mampu memberi manfaat pada orang lain. Dan inilah yang diajarkan Rasulullah. Ketika manusia sudah memiliki prinsip yang seperti ini, maka akan muncul Islam rahmatan lil alamin, akan tertanam dalam jiwa kita masing-masing. Aja sibuk ngurusi eleke wong liya, aja sibuk ngurusi salahe wong liya. Nah, kita juga belajar, Bu, kula ya ora iso mboten dereng. Kula mau jaluk sisa mboten, kula sareng-sareng belajar kaliyan jenengan. Yuk, piye carane merubah diri kita, minimal lakukan hal-hal yang bermanfaat untuk pribadi kita masing-masing, minimal tapi syukur bagi mampu memberi manfaat pada orang lain. Ya, seperti yang saya sampaikan pada sore hari ini, mudah-mudahan ada barokah, ada manfaatnya, khususnya untuk keluarga Ibu Sri Astuti selaku Sohibul Hajah pada malam hari, pada siang sore hari ini. Mugi-mugi seluruh hajat dari Bu Sri Astuti senantiasa diijabah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, keluarganya dan keluarganya sakinah mawaddah warahmah, putra-putrinya kaparingan putus dzurriyyah ingkang saleh lan salihah, paringanan rezeki sing barokah, umur sing barokah, keluarga sing barokah, sedaya kaparingan barokah dunya barokah akhirat. Amin Allahumma amin. Dan kita semua yang hadir di aula di pada sore hari ini yang mengaminkan hajat Bu Sri Astuti, muga-muga kula panjenengan jadi paringi barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah putra-putrane, terus dzurriyyah kang saleh-salehah, barokah rezekine, barokah sedaya-dayane nggih. Mekaten mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'a tahaddi qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'an wa lisanan dhakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan sholiha ya Allah wa waladan sholiha ya Allah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila wa bihusnil khatimah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahli khair, min ahlil ilmi wa ahli khair. Wa ila ruhi Jafa Said Ramadan, ila ruhi Amelia Busumat min ahlil ilmi wa ahli khair wa la taj'alhum min ahlil jahli wa ahli dhahir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liqada'i hajatina wa hajatikum, hajat dunya, hajat akhirat, barokah hajatan tututik pada sore hari ini. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung pangapunten, mbok bilih wonten kasar, wonten khilaf ingkang matur, pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. وسمى إلى حضرة جميع الكبر من المسلمين والمسلمات.